Jenengan salah ngeten niku. Oh, dadi iki bengi iki manut Pak Ali. Pak Ali, Pak Ali. Nyuwun sewu Pak Smito. Pancen wong jadi ya nek ngoten lah gek entene hukumane. Wong ora sembrono. Ayo, dajal murah kowe. Bisa ora? Kenek arek kenek Mas terus. Mbak ya. Terus, terus sedal pancing. Terus. Bila mereka kafir bocok bi, nah terus jauh. Kim besuki baju wangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,
Didik satu kata tembang esem dan guyumu dua. Wasik pokoknya. Jangan alhamdulillah saben kula minggah penyandaran tamaken karya-karya kula Mak Jani. Mergo aku ngerti klangenanmu. Inggih sak wetawis esem lan guyumu sampun edar lajeng menika launching esem guyumu dua. Nah, dadi saking tembang iki sak api-api tembang Jek. Kok sing rantam panjenengan dasar sing nyuwara ki panjenengan kekalih niku mesti dadi lan saenipun. Nanging saya kula mboten saged full karena tanpa ada backup dari dulur kula lanang. Iya, dadi tembang iki apik banget, mulo satu kata kanggo jo klitik jo kluthuk. Asik pokoke. Lah niki. Mula alhamdulillah Mas Minto. Wis alhamdulillah. Kene-kene to Mas. Lagek bengi iki kula seneng banget, Pak. Loh, ya karena marem iki kudu diwujudke ngono kuwi. Ingin rejo. Wah, jan tenan iki. Kepripun? Lagek bengi niki. Piye? Sampeyan marem. Marem, Pak. Sebabe guyupe masyarakat. Guyupe masyarakat ngantek senenge karo budaya. Pripun? Jebolne lawang adi metu. Kok jebolne lawang ya traki iki daleme Pak Lurah ngono sik renovasi. Omah jebol nggo gapura nek. Ha iya, ora kok dijebol amare sampean belum pirsa beliaunya Mbah Lurah itu bagaimana jiwanya, bagaimana perilakunya dan sikapnya itu bagaimana? Ya wis roh no. Lah kok roh? Siji-siji ning kepala desa sing kenal pejabat wit saka kanca kades nganti sak ndure sing luar biasa ki mung Mbah Ringin Rejo ketitik kanca kades ora mung sak kecamatan Rejo Tangan sing kepareng rawuh. Mulo satu kata untuk Mbah Ringin Rejo. Asik pokoke. Lho niki luar biasa. Tapi sayang sitok. Kondang lho Mbah Lurah, kondang piye? Kondang lek roh rabi kuwi ya kondang. Contonge. Ya karena jodoh rezeki pati derajat lan pangkat sumindhe marang gegemanipun Gusti. Wah ki nek cilik urung entuk ridha lan hidayah apa sing arepe dipeksa? Menungso ki ming lelaku nggih to. Ora kena ditolak ya ora kena dijaluk. Rong periode kok ya blas gung duwe bojo. Loh, karena beliaunya itu masih fokus memikirkan kemakmuran dan kesejahteraan rakyat. Mula mau tak aturke Mbah Lurah iki ora mikir awake dhewe sing dipikir warga masyarakate. Lah iki lho Mas, sampean iki kok njur ngomong ngono kuwi. Aku janji pokoke. Pripun? Soale ngantek 3 periode Mbah Lurah nanggap wayang, ngantek rong di bojo aku ora budal. Lho. Aja semaya ngono kuwi. Tenang iki. Kok ora budal? Ora budal aku. Lah ngopo? Lah ben carane budal piye? Bojoku dipek piye karo Mbah Lurah lah. Wah, kowe iki jan bojomu lagi anu kok, Pak. Tak wehne. Lairke anyaran iki. Ya wis babaran ya, Mas. Oh, sampun, sampun. Lanang apa wedok? Wedok, Pak. Wedok. Jos wis. Barepe? Lanang. Nomor loro? Wedok. Terus ping telu kisuk? Wis, Pak. Lha kok wis? Kok wis? Lho, aja keke loro. Prosese ya wis. Ya prosese terus, Pak. Tapi ya dibuntel. Wah kakak ya wedi lu cemu lho Mas Minto. Kula sajuk jumblek sowan Kyai Ringin Rejo menika bombong manah kula nembe dalu menika. Ha kok ngaten Mas. Terbukti dan katitik dari pejabat-pejabatnya punggawa-punggawanipun tidak mempunyai jiwa idealis dan jiwa akuisme yang besar. Selalu anda pasor guyub rukun nyawiji manunggal gumolong dadi siji karo masyarakate. Lho niki lho Pak. Kula lagi teko mawon langsung dimanggake kok tak kira ya mangan lah kok babas ning pawon. Ya terus buri terus tembuse nggih ngrikini. Lah ki ya mik liwati rawon tok niki wae. Heh ya niku dikira-kirake kok Mas Kingko. Wis apik dhewe. Wis apik dhewe nggo ning iwo. Nggih nggih. Lah kok pawon babas ning rono. Lho langsung prasmanan. Jeding. Kok jeding kepiye to? Sing kene lawange selambutok e mobil. Kowe mbok rani sini-sini Mbah Lurah. Mbah Lurah Ali itu beliaunya nuwun sewu lho Mas. Yeah. Nek upama ngene iki arep dibuntel didadekke duit, niki pun dadi sapi pinten jajal. Lho, ning karena beliaunya itu tidak mementingkan materi tapi mementingkan hati. Menengke uang ki ya ngibadah itu pahala ngono lho. Ki mulasmanipun Bapak Ali iki lho. Apa? Lho, sampeyan ora ngerti takon iki sing rawuh iki para tokoh masyarakat dan sesepuh-sesepuh kabeh. Dadi kepala desa iki ora mementingkan diri pribadi, nah. Sing dipentingke warga masyarakat. Monggo maju lurah iki ragate ora sithik, dene kepengin lek gumolong karo warga masyarakat, kepengin manunggal nyenengke mbombong karo warga masyarakat. Kinteng ora duwe duwe, yo nyendek-nyendekne bengkok ngono. Kuwi padha karo aku, mbok mbok
mudhar. Aku rong periode iki lemah ya ora nggarap blas. Aja meneh kok lemah gamelane sik nyicil lho iki. Kok lemah mangsane pancen jadi lurah ki ngeluning sirah. Mula aja. Lah lek ngelu nyapa dilakoni. Loh. Karena amanah gitu Mas. Ha nggih. Wong ki nek wis amanah-amanah. Lah kaya Pak Ali kuwi amanah. Pripun? Lah kaya Pak Minto. Heeh. Wis penak dadi dalang. Terus bengi tanggapan. Bayarane yo cukup. Kok yo nyalonke lurah. Dipikir ki bayaran lurah karo dalang. Lah aku dudu amanah. Lah terus napa? Aminah. Lho Pak Minto itu karena terpercaya kok public figure sing iso ngayomi masyarakat. Rungokno, kowe kupingmu rungokno. Ngapur wae. Ngene iki membantu perekonomian seniman. Nah, rungokno kowe, rungokno kupingmu. Tak ono karo kowe. Piye to? Justru malah Pak Minto iki ora mbantu perekonomian. Lah nyatane sing mbantu perekonomian iki pokoke yoga-yoga sinden musisi campuran mbantu perekonomian Pak Minto. Lah kok iso ngono? Tanggapane oke, nggo nutup nyalonke wae. Apa jenenge lurah biyen kuwi yo. Sik. Ki lambene ya bosok tenan iki. Sampeyan rene iki melu Mas Minto. Yo ora iso lho, yo melu Pak Ali sing nanggap Pak Ali kok. Melu Pak Minto iki kocok e jane. Lah nek Pak Ali lan sing nanggap apa ndak wayang njero kotak kowe. Jane iki jane dulur apa mungsuh to Mas? Lho aku mbela sing realita lho, Bro. Realita realita tapi ini kamu itu di panggungnya siapa? Ngene lho, ngene lho, Ndeng. Ya. Ah, awakmu rene kuwi saka perintahe Pak Ali lumantar aku dari cara-cara rantai kehidupan nah. Ya awakmu ki manut aku nah. Aku manut Pak Ali tapi punjere sinten Pak Ali bangke berarti manut Pak Ali oh melindi ya Mas lho iki piye to rumangsamu ki lho ya tapi paling tidak tanpa ana kelir ngene iki terus arepe ndagel ning ndi sampe kelir ala sing nangkep bre bosok kowe boleh dilempet gini di rumah. Iya pak, salah jenengan. Jenengan salah ngeten niku. Wow. Jadi ini bang ini manut Pak Ali. Pak Ali, Pak Ali. Ya ora iso no, ora iso manut Pak Ali. Lah apa? Ya manut duit no. Lah kok iso? Nah, Pak Ali tanpa dede tepat nanggap. Ayo. Eh, kowe gelem tekotok blangkonan dagel terus ra bayaran. Merongos contongmu kowe. Ora iso lho. Napa? Ya manut sing duwe genjot. Lah nyapa? Enek dhuwit arek genjote kowe dagel ning ndi arep. Wah lah iya ya pak. Ayo. Ya manut isen-isene no. Sopo? Hel dalang yoga sinden sak panunggalane. Lagi ganti Mas Kutuk sing negesi. Iki mau Pak Ali desane Ringin Rejo. Wih bagane Kutuk. Ringin Rejo. Alah wong mudin kene ora mudeng kok Ringin Rejo. Eh? Mudin kene wong ora mudeng lho. Alah lawe kurang serawo kok. Apa? Udine to? Nggih. Pak Masrur. Kowe kemlinti lek kowe. Serawu sapa kowe? Tenan apa piye? Lha nyapa tau guyon. Nggih to, Pak. Lho kok mutuk tenan to, Jo? Ya dukun bayi. Sinten? Dukun bayi Ringin Rejo. Bu Mar. Estu nggih, Bu. Sampeyan griya sampean paling ndak tanggapan tok kula niku serawung. Bidan Ringin Rejo. Bidan Ringin Rejo. Hah. Bidane? Ya. Wong kok anggo bidane. Mau prateko. Dukun pijet. Eh? Dukun pijet. Pak Jono. Dukun pijet. Ya ampun. Juru kunci bosok we. Juru kunci Pak Parman. Lah karo kowe. Aku mau takon. Tak eling-eling kula bidan lho tak takon aku, Pak. Wah, kok ya takon. Ngono ya SMS aku, aja takon bidan ngono wae. SMS apa nomor gue tak ganti ya. Coba Ringin Rejo gendiarke. Ringin Rejo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ndonga. Ringin Rejo ki jenenge desa abot ngawure iki ya. Nah, aku ya enteng nek kowe mare pemikiranmu ora cekatan kok. Ringin Rejo menika saka tembung ringankan kebutuhan masyarakat dan keinginan masyarakat harus terpenuhi. Yen iso rekasane kudu mbok ilangi, kamulyane kudu mbok jaga. Iso dalane Ringin Rejo. Loh, ya ampun. Rupane kaya kapsul super tetra kok iso. Kowe iki iso negesi lho. Lah ngene to, Pak. Ringin Rejo ringankan beban masyarakat. Muga ingana harus terpenuhi. Rekoso kudu mbok ilangi, kamulyane kudu mbok jaga. Mulane iso dikatakan Ringin Rejo. Loh, iki nek iki jas tenan iki. Ora rugi aku nambahi 350. Kuwi mau ri. Loh, kabeh Pak. Kok ri piye Pak sampean iki? Butuh kuwi negesi mboko sithik ora dibloko suto kabeh ngono. Sampean iki lek aku jelasne kadung mikir lho iki Pak.
dalam spontanitas itu harus kamu tanam. Oke. Ri minggu saka tembung rino wengi warga masyarakat ringi rejo ora bakal telat manembah marang Gusti Kamur Beng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga desa ringi rejo pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. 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 Ngin. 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 Tegese ngene wae wis ayem. Wong lek wis ngene wae wis ayem sakala jenenge manusa aja sak gelem nrimo apa sing dadi pepangane Gusti Kamur Beng Dumadi. Tetep nyuwun lan bersyukur. Wong lek wis nyuwun lan bersyukur muga-muga warga masyarakat ringin rejo pinaringan gemah ripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Ra ra rasa ketembung rezekine ora bakal telat. Insya Allah sakwise penyipun bapa ali nek kita sakran bengi iki rezekine warga masyarakat ringin rejo ora bakal telat. Lek wis rezekine ora bakal telat insya Allah ringin rejo pinaringan gemah ripah lo jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin amin amin. Jo jo menika jaga-jaga. Wong urip ning alam donya kudu jaga-jaga. Mergo apa kita harus ingat hari esok itu adalah awak dhewe itu mumpuni kebutuhan. Wong lek wis hari esok itu harus dijaga insya Allah ringin rejo pinaringan gemah ripah lo jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Sik to ngarep mburi yo kaken gemah tok to. Kabeh kok gemah ripah lo jinawi. Lah kabeh kok mbok rit gemah ripah lo jinawi ora kekeken sandang pangan iki lho. Sing penting lak yo kuwi ya. Mare gak bisa menyatu dengan Mbah Lurah kok Mas Mito. Ora yo menyatu piye? Lho seharusnya menyatu Mbah Lurah itu bagaimana ngono lho. Mbah Lurah yo piantune lho. Lho, mergo iki salah sawi jeneng satra piningit sing wis ngasta rong periode. Iya iya roh-roh rong periode roh. Nah, iki kena nggih contoh. Figur Mbah Ringin Rejo kuwi kena nggih conto nggih tulodo. Wah lek awakmu besok iki kepengin ngemban amanah, pengin dadi lurah nyoto karo Mbah Ringin Rejo. Sinten dadi lurah? Iki astagfirullahalazim. Lah ngene ngene Mas. Wingi niku WA teng kula Pak Minto. Kriteria ben kula iki terpilih sebagai kepala desa iki carane pripun? Lho, apa awak merep iki mergo mlitar ndang enten desa kula. Aku dipoyoki kanca-kanca kon maju ngoten. Niki ajeng maju. Ajeng maju. Alah alah kula niku ladike. Niki nyalonke juru kunci kira-kira mayite demo lho, Pak. Bar nyalonke lurah niku dalan king kunci. Demo matamu. Loh, mayite demo mrene mencolot dhewe-dhewe ngono. Lho, kecerdasan itu harus diuji. Diuji yo diuji. Secara ngawur ae iki. Lho, secara aku wis teruji lho, Pak. Walah, lha aku termasuk grupe Tatu Sejagat. Grupe Ratu Sejagat. Nah, kalau tahu nuwun sewu, pangapunten lho, Pak. Sampean ngerti kemampuan skill manusia itu kan bisa diuji. Iya, ya. Bengi iki melu apa? Wayang, wayang. Saiki nek ngerti wayang, uripmu ning nggon kelir. Tak takoni coba. Apa? Wayang sak menumbane kuwi krana sing kuwi apal sing aksarane mingkem apa? Sekutrem. Siji. Madrim. Loro. Lima wae ra akeh. Sekutrem. Siji. Madrim. Loro. Madrim. Balik Madrim mana lho? Sekutrem. Wah, tuane tuan iki, Pak. Ning nggon ilmu budaya niku entah. Sekutrem. Siji. Madrim. Loro. Sekutrem ngono. Tak begem tenan kowe kok. Lah apa ya nek mek loro kok? Ah mula aja congol cumongol dadi wong tuwa. Tekono harus sedulur menom sing paham. Lah awakmu. Oke, wayang sing nganggo aksara mingkem ku oke banget. Iki lho, iki lho. Apa? Sekutrem pira? Mingkem siji. Siji. Loro. Madrim. Loro. Lho. Telu. Semar. Semar ora mingkem pocul kesene. Semar. Ndekem. Urung tutuk kok mbok tahi to kok iso. Papat cakil. Cakil ora mingkem. Il. Dekem. Urung tutuk e. Werku doro. Doro ira. Mingkem kuwi werku doro. Ra. Nom. Lho. Ya ra. A nom mingkem ngono lho. Pak Arman. Nyapa? Dekem. Iki lho, wong iki lara ati ngene. Ayo. Saiki ngrembug perkara wayang lek pancen ki baut perkara wayang aku ndak takon. Nom-nomane Prabu Kresna ki jenenge sapa? Ayo, Mas Jogidik. Lho, Narayana. Salah. Mas Kutuk Narayana, Mas Didik. Lah nggih Narayana. Salah. Sinten? Jarwo. Kok iso Namane Kresna Jarwo. Jarwo. Kok saged? Rungokno. Jarwo muda-mudane Sang Prabu Kresna. Jadi muda-mudane Prabu Kresna ki Jarwo. Oh layakno dulure Jarwo ora roh ta kowe. Sapa? Sapa? Ya kuwi sapa kowe?
Ya kuwi sapa? Ya takok ya pas kuwi. Dulur karo sapa? Lah kok sarro. Ora, aku ya takok. Asem iki. Wah iki mbleset gendeng e. Pemangsane. Lho wong iki aja sembrono lho Mas. Nek gendeng iki kena dingke pangatur nah apa panuwun lho. Contone nyuwun larasipun slidro Pak, slidro Pak. Nah, ngoten. Lho, iso to nek mau jawab iki takon apa bener asli? Heh, sapa kowe ngono? Aku takon sampean. Oke Pak, ya bener. Lah kowe iki pekok kok iso. Dene jarwo. Lho dadi wayangno sing mbok sir apa coba? Lho, kowe iki lomong kok iso. Kowe nyapa? Lah kowe guyu-guyu dhewe. Guyu jawab aku lah, kowe nyapa ndek lambe ora lek guyu dasmu. Lho. Iya iya guyu pancen lambe iki gawane guyu kok iso. Arep nembang apa Mas iki Mas? Dalem? Nembang napa? Sopo? Loh. Kowe mbok randisiki kersa ngono ngopo to? Napa to cangkem-cangkemku dhewe. Ya pendek cangkem ki nggih omong kuwi wajib. Ha iya. Dadi kudu dingeling-eling. Nah, lek duwe lambe terus kuwi nggih omong, saya nggih guyu kuwi ibadah. Lek duwe lambe nggih guyu. Sumure duwe lambe ora guyu ya. Bocah iki ngejak engkel-engkelan, Mas. Ngomong ngrembug apa niki, Wau? Lah niki ngomong ide lambe iki nggih ngomong sing apa? Lah iya. Lah nek ndek lambe mesti kanggo ngomong. Sumure ndek lambe ya ora oleh omong. Nah, ati-ati aja dolane pikir lambene sumur tiba kecemplung, berarti lah sumur ndek apa? Duwe lambe. Nyatane ya ora iso omong, langsung guyu yo. Ayo disawang to, wong genah omong iki duwe lambe ana untune kok. Lah nek untune? Ya mesti iso kanggo ngomong. Gajine untu tok ya ora omong. Loh, bocah kok jerumen to omongan dawane lek kowe. Lah kuwi mergo duwe untu lan duwe mata. Lah nek matane? Mesti iso omong. Udune duwe mata ya ora. Ya ampun. Kowe iki mbok ora ngekelno ngopo. Udun iki penyakit ndang. Tapi lek duwe mata. Lho. Iya ning Mas Pe ora kok perkara duwe mata ki ora. Angger duwe mata enek kupinge. Lah iki. Heeh. Bisa ngomong. Nenek kupingnya? Bisa ngomong. Wajan ini di kuping ya ngomong. Weh, tandaan kupingnya loh. Nah. Mas, niki omongan niki kalau ora tau ngerti loh. Ora tau lo, minta. Maksudnya ki saran duning badan kuis digawani dewe-dewe. Ya, ya. Meripat gue nyawang, kuping gue ngeruak, irung gue napas, lambe gue ngomong, hati gue ngerasake, tangan gue nyekel, sikil gue melaku. Lah, iki gue apa? Lah, lah. Bocah iki kok ngerunyam to? Lah kuwi penting ya. Lah penting ora makmek-makmek ngono kuwi. Eh lek tekon kuwi tekono mburimu. Apa mripat nggo cawang, irung nggih gondo, lambe nggih ngomong. Heeh. Terus tangan nggih nyekel. Ati nggo ngrasake sikil nggo mlaku. Heeh, sikil nggo mlaku. Mlaku, iya. Heeh. Gawah. Napa? Iki nggo apa mesti nyari slentik-slentikan. Romangsane, cepi-cepi. Neno nano ngagem malang keke gitu budaya kok gentenan oke antarane kiwa karo tengen kudu iso seimbang iya iya nyeh lho sampe iki wong tuwa tak kandhani cano ben iso ketok bersatu berpadu ngono lho tuwek ora pancodot lho sampean iki wong tuwa dudu bayi bayi sampeyan mrene medhete pentil lho kowe ora gila ni omonganmu kok lek ngomong yo sing cetok sampeyan no bayi ndasmu lho bayi si api cerip-cerip boleh lah apa? Panggung ini gini toto kromo nah ngotot dulu pak don. Wayang ini tontonan, tuntunan, tatanan jadi nah. Ndaga tembung sing kita ekoproh orang patut untuk diomong ke orang diusah diomong ke dot pak ini kok ngomong ke pentil ini punya pantes dot saya tau kok malah penyian perjelas toh pak aku ini neges ke aja pisan-pisan yang panggung sing dipersani piatun kelatah ini jadi ngomong sing sak iya iya contohnya ya gila ini ngomong sing ape-ape kena kiki tuntunan jalan ngomongnya pentil dua kali loh pak ya gue dua kali toh ya gue dalang pentil sama nih apa pangsamu tembok dalan bablas nih gue pasti pangsane dalang ini misuhon loh iya iya aku seneng walang kekek bisa tak walangnya kadung mabur ngulang ayo ayo balik perawi loh piye to mas ana kembang kembang kembangi kamboja kembang kamboja kembangi melati tak dongakne
warga masyarakat ringin rejo sak kabeh muga-muga akeh rejeki. Apik. Dadi paling ora gentenan nggih Pak iki. Nggih, kena kanggo aku sik terus lagi sampean. Okay. Gentenan. Siap aja nganti lirwo. Oke. Onoke aku harus sampean iki sedulur sinono wedi. Yo. Pergo sing sembah aku semek aku tok. Akhirnya lah gue gue bayarin cor-coran nyusul. Contoh. Kurang, mbok ngomong liane lho. Sito, jane iki apa ya ora dikacai to saiki kok. Kacek, Pak. Jane. Tambah sik, Pak. Oh, saiki los saiki. Los. Saya mau 28, Pak. Waduh ya diungkapke lho, Pak. Jalung tanggapane saya. Ya, apa kurang loro ate ora digenepi. Lah, transporte aja ngono. Seta iki lho ngomong kok ora digenepi. Lah sumbere kok kene iki lho. Lah kono yo ora diundhaki. Lah kene ora diundhaki. Yo ora diundhaki wong yo sik kene nambahi kene bingung kok. Wah iki nambahi kene bingung kok mbek awake dhewe. Wah rekoso lho mbok aja memojokkan dalang. Dalang ki abot lho Mas. Iki nyangga yoga, nyangga sinden, nyangga campur sari, sik nyangga tukang. Aku lek nyangga yoga ora patek sepira nyangga sinden sing paling abot iki. Rungok lah kuwi, mlane sinden mlane sing pilih ayu-ayu. Oh, urusane karo kaya mau berarti. Nah, mergo yo lek kuwi mau sing perkara pentir kuwi mau. Coba ngi kok. Kuwi to panggah eling nek kuwi. Coba. Kembang melati cacahe 5 menyang priki. Ayo. Saparan-paran dumateng Pak Ali, insya Allah saged bagya mulya. Wulan ngajeng saged minggah kaji. Gentenan Mas. Ya. Kembang melati kembangi menur Mbah Lura Ali. Allah panjang umur. Masa Allah bocah iki. Walang kekean kuwi mau lho gentian ngono. Ya ampun wong blakonmu ki padha klambimu padha jarimu padha ki penemune ya padha ta? Ya rasa padha lho. Kudu padha. Rasa padha. Ngopo? Manuke beda. Bocah iki kok aturan piye? Bartengen terus kiwa, ngono lho. Bartengen terus kiwa, ngono lho. Genahno. Nah, ngono lho. Bartengen terus kiwa. Oke. Berarti tengen sik. Nggih, kula sik nggih, Mas. Ya. Panjenengan. Ngono lho, penak aku iki. Iso ngendang ra iso ndemung. Iso ngendang ora iso nyuling. Iso nyawang yo, Mas. Ra iso ngambung. Atine bimbang ra iso nanding. Sing kiwa. Saksi panjenengan. Nah, dadi cara wong nyambut gawe iki digawe adil bar kiwa njur sing tengen. Bar sing tengen terus kiwa. Kiwa. Oh, bar tengen to? Heeh. Sakniki kiwa. Lah, kiwa sakniki. Yo, Mas Nutuk. Lah napa kula? Kiwa. Lho kula teng tengen kok. Neng kiwa. Neng tengen. Lho, bar mah kritik mau neng tengen sampean genti kiwa. Lho, kula neng tengen kok, Pak.
Berarti apa wayangmu iki? Loh, kok ngene mau wis kapusan to, Pak? Bar tengen terus kiwa lah. Kiwa? Iya lho. Bar kiwa? Bar tengen terus kiwa, bar kiwa terus tengen. Oh ngono ya? Iya lho. Berarti aku iki? Iya lho. Mboten napa-napa, Pak, tanggung jawab. Harus konsekuensi. Ngawur. Menyang Palur. Bablas ning Boyolali. Ngulon sithik bablas ning Yogyakarta. Ayo sedulur, aja nganti lali. Tindak ngobrek tak agama. Paripurna Pak Minto. Tadi asrep. Yes. Ayo. Napa? Ayo sampeyan kok. Apa apa mau? Kiwa. Wes sakimu. Tengen. Seneng tengen sapa? Lah kok kok kene neh aku. Wes tengen awakmu lho. Layakno tanggane meteng kabeh. Lah seneng liwat buri e, Pak. Weh, aku meneh iki. Iya lho. Dikalahi Mas Didik dikalahi. Oh, siap, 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 siap. Ya, ngomong karo sedulur tua. Waduh. Kenten cakepan kowe. Tuku bakwan sik duit ning Mangunarjo. Andhok gemah kok bunder-bunder. Awan-awan yo masayu tetono. Insya Allah awake seger. Ya ayo. Bongkok ora kowe. Kok cegat. Wong senengane lecet liyan. Lipar mlipir. Endi porsine wong tuwa ki ngendi porsine canom ki ngendi ngono lho. Iya. Ngono. Kaya sapa? Sampean. Kiwa apa tengen? Kiwa. Nah, nembang ki nembange apa? Palang kekek. Budaya Jawa kudu digawe. Betul. Pakaian adat kudu dijogo. Sampurna ning busana kuwi kudu dilengkapi. Iya. Lho. Beskap enek jari enek. Nggih. Blangkon ra genep. Lho lah ngopo mbok cepet? Ceblok. Gawe. Nah iya. Uang kok ora maku. Nah, wis. Jangkep saran duning busana kudu nembang. Gelirane kiwa apa tengen? Kiwa. Sing ning kiwa sapa? Ah, lho ya monggo. Lho mosok perkara blangkone pindah gon, Pak. Gone yes. Kok. Wih, lho mateng. Gone kok, Mas. Oke, oke. Aturan iki lho, ngene. Adek kudu disiplin. Anggris kena aturan iki ora iso selak. Susah nek dadi adek iki bagian nutupi tok. Iso lho. Susah iki. Lah, Mas iki sing ngalah. Siap, siap to tak tutupi we. Ayo, kiwa. Mikir to, dari mana duwene? Datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana ya Mas datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ya eyo. Ya eya. Ya eyo. Ya eya. Ya eya. Ya eya. Ya eyo. Ya eyo. Ya eya. Ya eya. Ya eya. Ya eya. Ngeten iki iso seimbang antara yoga kali pemain atas tuh harus seimbang. Budaya kudu laras. Yo sampean. Tengen wae kiwa. Tengen ta iki. Tengen ta? Yo. Nah, ngono cuma. Yo. Yo ora genep. Lho nyapa? Blangkon. Eh, ning kono, ning kono. Wes. Rasah nembang-nembangan, Pak. Wes rasah nembang-nembangan. Kowe iki asli lecet kowe iki. Takon lembang nyapa rasa ndasmu mbok uncake. Lah wong lembang kok terus rumahsamu iket mbok uncake ngalor ngidul ki lho.
Aku rekoso nyonggo sampean paling ora ya sedikit kamu juga melu ngrasake aku. Bojo kowe ora tak rasakne ngrasakne kowe. Ana mundutan Mas diaturke dhisik Mas. Nggih Pak. Saking napa? Dik. Wis ben kono ae, dingke tolak udan. Blangkan ra tau diresiki wae kok iso. Lho, nyapa to? Oh, Mas. Rp. 1000 Pak Sminto. Pancen kok jadi kelek ngoten lagi entene hukumane. Wong ora sembrono. Ayo, jajal pura kowe. Lho. Iso apa ora? Kena arep kena Mas terus. Terus Pak nggih. Terus terus sendal pancing. Ora mungkin iso. Terus. Ayo. Saking Bapak Sumari Joyo toko fotokopi Nisam Jaya Ringinrejo nyuwun gending podang kuning sak bawanipun kagem warga masyarakat Ringinrejo sedaya ugi ndadosaken syukur ning panggalih geng dalu bocange kula nyuwun gending sesideman utawi tembang kangen gending niki kula aturaken kanca-kanca panitia lan sedaya kanca penggemar wayang kulit nggih. Salamnya sukses untuk Pak Ahmad Ali selaku kepala desa terpilih periode kedua. Semoga menjadi pemimpin yang amanah yang bisa membawa Ringinrejo ke depannya lebih baik pun lebih nganti maju. pun nganti samar. Semoga Pak Ahmad Ali diberi umur yang panjang dan rezeki yang banyak yang berkah dan cepat dapat jodoh. Amin sembahmu. Lah kok kayak kuwi ngopo? Pak Bibit dukun pijet. Wah. Tunggalipun saking Wonodadi. Gendinge nyuwun bojo anyar Gubuk Asmara Grajakan Banyuwangi. Menika matur suwun sangat katur ki dalang. Ugi tembang menika dipun bundut saking Pak Sumirin ingkang saking tlatah Ngancar Manggis niku Mas kuwi ngersake tembangipun. Tembangipun napa, Pak? Tembangipun ingkang bakun ingkang podang kuning niki paling boten nggih sesuai Pak niki ingkang dipun dawuhi sinten nggih. Ha ngersake anak wedok Ginta karo Mbak Pipit dhisik mengko Mbak Desi ben ngaturke sak bubare bocah loro ngadek kok Cahayu ya Pipit Ginta ngene apa Capada nalongso jamani jaman rekoso ora pacaran ani garangana lakalam rakasa bukti kaya pater kape kaca pengen muli pola bibi pas rakasa pacarnya ugi kantor Bapak Kepala Desa Ndeyeng di Pak Kundi Mak Duro sedayanipun ing keparang rawuh sugeng midhangetaken lumantar tembang podang kuning jangkep sak bawanipun. Apik. Niki wae tembange nggih duet karo wong wedok enak lho. Apik. Nggih. Lah sekolah bundul klasik malah kaya utautan. Malah kaya blongsongan tewel kok iso ngono. Pamane karo aku nduk Ginta ya. Ginta. Jamu temu ireng yen mbok sanding atiku seneng. Jamu cabe puyang saya suwe kepengin nyawang. Jamu beras kencur yen ra temu atiku acur. Lho kuwi anake sapa kuwi? Jamu godhong jubung suwe-suwe pengin ngambung. Iwak sapi dipangan marai kisi. Ayo. Iwak wedhus dipangan ambune prengos. Iwak celek dipangan ya ora keneng. Yen iwak babi siri ane para nabi. Panganan apa enak disu kolak. Karo Pipit ayo. Karo aku. Napa? Are iki? Nggih. Tak. Bok. Lah kok wong lanang ki ya kudu rasa. Rasa-rasa ya tangane lakuan bosok. Lah ngopo to? Lah dicoba dhisik. Aja gampang menyerah. Aku mulih. Aja mulih to. Malah diceblokne ae. Ora. Apa ya kudu inge sik urung tak urutne. Ora aja. Apa boyoke
mecer-mecer ngono mbok ngono. Kono, hei sapa ra jajal? Sesa. Kono. Semenan no. Iya ya, Cayu. Ceblok. Cepodo nelongso. Cepodo nelongso. Zamane jaman wis tuwa. Sopir-sopir taksi. Sregepo anggonmu ngaji. Yo. Iwak sapi dipangan marai gizi. Iwak wedhus dipangan ambune prangos. Iwak celeng dipangan yo ora keneng. Iya ta iwak babi siriane para nabi. Panganan apa ing ngaji semoga ladang. Panganan apa ing ngaji semoga ladang. Panganan apa ing ngaji semoga ladang. Iki jane sapa ra ta? Ora iso senden. Lha ngopo? Gegeden demper. Arepe senden bokonge nabrak sikil ngene ndal nek. Ngene lho, ngene lho. Iwak tak contoni ya. Tak contoni ya. Ngene nih, ngene mong. Iwak sapi dipangan marai gizi. Iwak celeng dipangan yo ora geneng. Iwak wedhus dipangan ambune brengok. Yen iwak babi ane para nabi. Nanti gen gerakan ngeten niki kudu aduh yo. Napa to? Lah kok sing najis kelakuanmu. Lah aku nyontoni iki lho arek wedok nyontoni ndasku ora mbok tampani yo. Lah yo aku sik ngomong-ngomong kan maksud yo salah to. Kok iso ning apik gerakmu apik. Sing salah ki dudu Mas Didik, ning salah awakmu to. Halo Pak. Ya kena orang dijak kok wis geblak dhewe. Lah iya, biasane sepelane ngono lho, Pak. Tegese iki nek wis diobok kuwi geblak, kok lek orang digunakke iki aja geblak dhisik. Lah kadung jamu, Pak. Oh, gebleke dadak ke jamu. Nggih. Wes jan gudi ya. Heeh. Aja samar, Nduk. Senajan to kowe kalah lemu karo kae, nanging nggon ragamu tetep nyawiji karo ragaku ya, Nduk. Nggih. Besok yen pengen lemu tak tumbaske maem ya. Nggih. Paling kowe mbiyen lek lahirmu mengkurep toh? Mencolot. Mengkurep, ngirungmu ambles no kok iso. Ngono. Anu tak tumbaske ben makanan bergizi ya, Nduk ya. Iya. Paling ora nyuwun anu hamburger purun. Purun? Stik, stik. Mas stik spageti? Oh, apa mas spageti seneng? Seneng. Weh, pizza, pizza? Mau, mau, mau. Cocok tak tumbaske, Nduk. Oh, nggih. Tak tumbaske, tak sembadani penting kowe sehat. Kowe aja mangan stik spageti ya. Sesuk tak tumbasne ning nggone kidule perapatan apa jenenge iki Sambi ya. Sego tahu. Wes. Ya wes bentukku wis kaya tahu. Bakule modele kaya awakmu ngene iki. Tahu bulat. Yo pas yo Mas, aku njaluk bulan madu. Heh, bulan madu honeymoon. Wah iya, awakmu. Nggih. Wah iya. Ora apa-apa gandeng aku wong mampu takjak bulan madu ngejak ning ndi? Ning Bali. Bali oke. Sampai tajak neng Singapura di bawah patung singa. Loh. Di bawah apa? Patung singa. Awalnya arasah dada. Nanti. Oh rasah di bawah patung singa. Sesok melaku neng sore jembatan Semampir ya. Aku mbak dol. Loh, tengok-tengok neng kono karo mancing ya. Oh salah kere-kere. Didol gundul. Ya kayak apa? Ngagem bawa mboten? Ngagem bawa coba cah loro. Coba. Jejer. Rasah isin. Ngapa to jejer? Ya kuwi urusanmu to. Micing jalan ini, dah, dah. Iya, Dok. Tremas kalau dispenser gini. Ya, siapa disek? Kinta disek. Nadia nuju temong peksi.
nganti kalah loh Mas Gudung. Nggih, Pak. Cara manuk awak blekok. Anu nduk, iki bawa terus kok tak wis senggakan ning rada kepenak ya nduk. Nggih. Senggakane nek jenglenge saiki penak coba. Nah, jen. Mas. Basuki Banyuwangi Jember. Nah, enak toh. He, Siti ini kejutan. Coba. Kim Basuki Banyuwangi Jember. Ning ono sambung rapete, Mas. Apa, Pak? Kawetaline pranta. Kim Basuki Banyuwangi Jember. Langsung. Iya. Jember. Ngapa toh? Kok Jember ki nyapa? Langsung kok Jember asange Basuki. Pasang ngejak Basuki. Kejutan kok iso ngono. Ya, baleni Ginta. Basuki mendal dhewe. Balenane ya. Basuki. Jember. Alus manis merak hati. Sekarang aku santai wae. Di Mbak Pipit Tresno suaramu awas iki kudu enek iki Basuki Banyuwangi Jember lho langsung Pit Ki Basuki Banyuwangi Jember aku ora melu apa to kok delok igonku ku lho igonmu kae kok ijul temu ma. Lagi modelnya kayak tahu bulat. Ayo sasak nong, mangsal nih kok iso. Ndak penak men dong. Sangkas. Golek isi podang tenar. Ki Mbak Suki Banyuwangi. Iso pora. Wayahe wayahe. Waya gundulmu. Tembang menika kantor Bapak Sutanto ingkang wonten Blitar Kota ing tatah ploso kerep. Bojomu ya pinter lho kuwi. Nggih. Wayahe wayahe bayar BRI. Nah, ya kuwi. Lanjut. Kok ngik-ngik dewe. Ginta, Ginta, Ginta. Ndok rada maju, Ndok. Kok ora iso sek ngono nyapa to? Ibu bunga. Suki Banyuwangi Jember. Loh, penakno lho. Jajal-jajal matepore ning jajal. Ki Suki Banyuwangi Jember. Penak ki yo an. Duk ayo duk mumpung sing anget duk langsung. Ki Suki Banyuwangi. Wes. Piye iki lho? Kayak bakal cilok. Tekmu sing ndak kena. Ora kena gundulmu. Sing ta iki nudinge ora. Iki tok enek nudinge perlu diperiksakne yo. Iki sing grekene iki lho, Pak. Wit, lho kok ngomong tekmu nggo sampean tekmu ngene. Dudinge kok ya pas ngono lho. Tekmu ya penale Andri ya. Ora. Jajal, bojomu tak besuki. Jajal aku ku wong iki lho. Lagi. Ki Basuki Banyuwangi. Enggak benar. Wis to, iki dal. Ki Basuki Banyuwangi. Kepiye toh? Gak sih, Pak. Coba. Gak sih, Pak, besuk ini. Jajan gini ini. Iki jajan iki. Ngatuk dile, ngatuk. Wah, lagi jos lagi. Coba gini. Iki teh besuki. Ja cobanan. Ki Basuki Banyuwangi Jember. Ki Basuki Banyuwangi. Sik tuk. Balik nambah. Koyok. Mas Lundung. Jajanan nek Widya, jajanan Widya. Wis ngadeg lungo ae. Lungo. Iku penak ngono kene yo. Ben ngerti lah. Oh, Mas. Ngono. Ki Basuki Banyuwangi. Iku. Duduk jodohku kowe. Duduk. Luki. Kon ngadeg wae. Ki. Jumeneng dilu. Jajal. Ngetes kadigdayane Masmu kuwi coba. Ngono. Sing sip lho, Pak. Ki Basuki Banyuwangi. Duduk, tekmu ruwet.
Kok nek lu iki ruwet to. Niki Pak, sita Pak. Mbok mulo judul lho Pak. Ki Mbesuki Banyuwangi. Anu kokok Pak, kokok. Mujati. Berarti ombo, ombo, ombo. Pak Mujati lho sewu iki Pak Mujati. Ah, iki mriayi ro dalu. Pun lenggah mawon iki Pak. Nggih, nggih. Ki Mbesuki Banyuwangi. Anu aku ora kene kabeh. Bakul cireng. Nek Yutin, nek Yutin. Gereten iki gereten gak keto. Mijil saking anu tratah Kaningratan. Nggih. Kaningratan. Nuwun sewu nggih Ibu nggih. Nggih. Mbok bilih menika kabeh bot cobi. Nah, coba. Nuwun sewu. Ki Mbesuki Banyuwangi. Jangan jumeneng tok ketok jodoh. Ki Mbesuki Banyuwangi. Ki Mbesuki Banyuwangi. Alungku, misalkan, Kim Basuki Banyuwangi, Kim Basuki Banyuwangi, Kim Basuki Banyuwangi, Kim Basuki Banyuwangi. Oh, apa? Kau pernah nyanyi tak? Terus, kini ubang, pak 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 pak. Lanjut. Inu. Nyaring bisa dadi tombo pedang kuning nggih nggih monggo dados Mas pedang kuning dipun atur esuk yang ke yang tak sawang mencok ngepan kegancangnya tak ridik sokot kedungan sarwi ngoceh dewe ingat lipin coan ngelakai tak jalan kok hancur ngecek yo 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 Yeah.
Ginta lewat Mbak Bibit. Menika kalajeng pundutanipun wonten Gubuk Asmara, wonten Bojo Anyar. Menika kang dereng kepareng nembang Mbak Desi. Mbak Desi Kumalasari, nggih. Mbak Devi. Mbak Devi ya, Mbak Devi. Enggal menika, Pak, nggih. Gubuk Asmara ben dikancani karo Mbak Ewi. Iya. Sayang apa? Mbak Devi. Enggal, Pak, menika, Pak. Cara penemu piye, Mas? Wah, menika nggih mantuk, Pak. Mantukmu gue, jos. Anu pun kromon dereng, Pak. Didangu. Katuri jumeneng dhisik. Jumeneng sekedap, Mbak, Mbak anu. Ditulungi Mas, ditulungi. Monggo, Pak. Kula niku lek roh can sinden ayu ngeten ning sasi kok mulih bojoku tak pateni, Pak. Ya aja. Nah, coba. Pateni to, Mas. Asma jangkep sinten coba didangu. Paring asma sinten, Mbak Yu? Devi. Duh, idepmu kedawan ya. Hah? Potongan Mas. Kau ingin malah kayak talang udan. Pareng asma Mbak Devi. Nggih. Sampun krama Mbak Yu? Sampun. Saking? Saking pundi? Saking Riko mawon. Dalemipun. Om munjungan Trenggalek. Galek. Nggih. Kaya wis anu paham dengan situasi Galek. Lha nggih tak ketawi sih. Gunung. Gunung. Adem. Nanging. Ae kon kono apa sing kuliner sing Galek. Jajan. Nggih, apa? Napa Mas? Plikibu. Udah kuwi Mas. Sik Mas. Mbok tembuke sing dilus ngono aja ngonoan. Manco mosok muni ning wargian kowe kok beli iki. Lah ya mbiyen jenenge kuwi sing anu jenang ning enek rengginange ngono lho. Berase gulung-gulung lho. Nggih. Lho. Kuwi mau jenenge apa Mas? Peksi gulung-gulung. Diperalus. Jenengan mireng wae napa Mbak Devi? Dalem. Sak derenge dipun gantos gulung-gulung niku jenengan mireng napa wae jenenge? Peksi gulung-gulung. Dereng mireng kula wae. Urung biyen kita biyen jenenge kuwi ngono. Ngono ya Mas. Ya. Ya karo Mbak Ewi Gubuk Asmara. Mbak Ewi ndi Mbak Ewi? Nggih. Nimbeke bebat iki Mbak Lurah sespesial. Nggih. Menunggu. Nah. Nggih ngoten to. Ndak diatri jumeneng. Lah nggih bareng iki. Ya. Gubuk Asmara niki. Monggo Mbak Ali diatri minggah panggung. Nggih. Mbak Lurah merdeka kok. Mbak Ewi ngene. Ewi karo Devi. Tenan kok nduk, tenan nduk. Wis. Syukur panjenengane Mbah Selodono sing keparang minggah. Oh, saestu niku ra usah ya. Japun. Gubuk Asmara diaturi rumiyin. Nah. Yuk, dados Mas. Ayo, Mbak, ayo. Kuda yang sono. Gatur Mas Tarno Tania sing saka Tanjung Priok Jakarta. Menjaripun Bapak Ali pikantuk salam saking Mbah Bukur Sumber Gempol Tulungagung. Yeah.
pun Mas Lidik menikah penjalan pun Bapak Ali di Bapak Ali. Ah, kalau itu ngedalkan mirungkan beliaunya Mbah Lur Ali. Kang karena ning penggalih dipun sun tindak nggih. Nggih syukur kalih Mbah Seldono. Ya monggo monggo. Nyun-nyun medalipun Mbah Lurah, Mbah Lurah monggo. Duduk. Mbah Lurah ali. Mbah mriku kantor Bapak Kepala Desa saking-saking Desa Danadan. Mbah Lurah ali kuaturi. Jengkar saking sasaran dan di kantor Mbah Lurah Mbah Tuwaji ngantos kesupen penjenengane iki lho Lurah-lurah lawas donya Wilujeng dalu Bapak Kepala Desa Ringinrejo Mbah Ali yang manggugati. Wilujeng Mas. Niku Mbah, Mbah Twaji pun kondur nopo dereng, Mbah? Tasih lenggah. Nggih. Kanturan pinarak kalian Mbah Adan-Adan nggih. Pak Lurah niku mboten kagungan gunem. Yanipun pancen nggih sok ngeten niki, Pak. Nggih. Ning malah niki air tenang menghanyutkan nggih ngeten niki. Meneng-meneng ning glendem, ngoten lho. Iya. Dadi malah nyenengke kok. Lek wonten atur saking panjenengan. Oh, dawuh-dawuh saking Mbah Lurah. Dawuh-dawuh saking. Nggih, kula badhe tanglet setunggal mawon Mbah Ali. Apa Mas Luduk? Mersani sinden ngeten iki mboten sirripun jenengan. Lha kok. Lah ngapa ya ya wis penggalihe Mbah Lurah itu biasa karena wis nandes nggon jiwa kasepuhane mulane. Nggih, ngono Mas Luduk janipun kula nggih sir. Mboten. Terus pundi, Mbah? Mersane sinten ayu-ayu ngeten iki dos pundi? Prasane jenengan pripun ngoten lho. Oke, Mbah Lurah kencing manis nggo. Gak, aku emek samar kuwi tok. Dos pundi, Mbah? Sir jane nggih, Mbah nggih. Pripun, Mbah? Mbah. Oh iya, Mbah Lurah. Mbah. Mbah Lurah mbok te kok ngono ki gak iso ngendikan tangane ning jero sak ki umek kaya ngono. Ora iso. Jane geser nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Nggih. Gemik, Mbah. Malu-malu kucing itu to, Mbah. Oh, to, Mbah. Nek temu judune celak men to. Nggih, nggih, nggih. Niki kula nuwun sewu kula badhe matur. Niki monggo njenengan pilih. Kumpung niki murah, Mbah. Nggih. Dadi sinden 8 niki mau saking panjenengan sing dipun. Cara njenengan nuwun sewu. Ngen ngoten. Nggih. Menika murah, murah senyum tegese. Nggih. Niki cara njenengan ngen nuwun sewu lho. Niki umpama, umpama. Milih ngoten ingkang pundi umpama niki, milih umpama. Nggih, namung umpama, Mbah. Nggih. Milih kabeh. Wah, kabeh. Milih kabeh. Suwira kambon kok kabeh diayahi. Nggih, pun muga-muga nang temu judune nggih, Mbah. Amin, amin. Nggih, nggih, nggih lho iki. Amin, amin. Mbak Lurah iki do wijane. Iya lho, mulane Mbak Lurah begitu tak aku ngomong to. Muga-muga nang temu judune, Mbah. Amin. Sing didongakne ya amin iki lha. Iya. Mbah, kula remen sangat mirsani sedaya warga masyarakat Ringinrejo dan saya mengucapkan sukses selalu kagem Mbah Ali yang sampun ngasta dua periode dalam kepemimpinan wonten ing tlatah Ringinrejo menika. Satu kata buat Mbah Ali, wasik. Apa ya? Napa, Mbah? Untuk warga Ringinrejo, nggih. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih atas partisipasinya, atas dukungannya. Mudah-mudahan Ringinrejo ke depan lebih baik. Amin. Sesuai yang kita inginkan. Amin. Dan yang diinginkan warga Ringinrejo secara keseluruhan. Ya, juga doakan semoga saya cepat mendapatkan jodoh. Amin. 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 Jenengan ku semangat lho, Pak. Amin, ngoten lho, Pak. Nggih, monggo. Aku lah, nek sik enom no banter, sak yuswa Mbah Ali ku lah mek didelok tok.
baru itu turu bersemangat orang semangatnya sih gitu. Ini justru malah jasanya besar loh. Jatuhin nembang. Nembang Pak. Kali presiden Mas. Kalau duetnya nggih Pak nggih. Duet nggih. Panggil mawon. Ya nanti Mbak Ali yang menemani nggih. Panggil mawon. Panggil mawon. Jenengan tapi teng ngriki nggih. Pun ngeten mawon, sekecane ngeten. Pun kula njaluk pilihne duet Ekali Sinten ngoten Pak. Jadi saya mewakili Pak Ali ngoten nggih. Iki bengi tok sinau kendel mawon Pak. Sing putih Mbah. Putih. Mbak Devi. Nah, berarti kero kriteriane sing dipilih Pak Ali iki ya Mbak Devi iki. Iya. Ono. Mbak Devi. Jumeneng Mbak? Jumeneng Mbak? Ini, kancane Pak Ali gini. Jadi bentuk untuk semi-semi lah. Pak Ali bingung loh, bingung ngarepe piye iki loh. Iya. Ngeteke. Bapak jadi, bingung. Anu, ben anu, Mbak Ali iki ben terbiasa. Coba. Aduh tuh ya ampun. Masa Devi, Mas Ludo. Masa Devi mbok kon ngadeg Bali si Cleopa. Niki apa Pak Ngei? Pak Ali. Iya, Niki diem tau Pak. Penyobai. Apa lo insya Allah. Coba. Niki pripun kabari pun? Alhamdulillah. Lah obang lah. Gak mau ikut diem kok. Kabari pun saya. Sama jagali. Sama jagali. Pak Ali ini kalau saya bisa mengatakan. Pak Ali Mbah Lurah ini salah satu mempunyai kriteria yang bisa dinamakan pria jinak-jinak merpati. Pripun niku artine? Dicedeki wong edok ngalih. Nggih, nggih. Cedeki wong ayu ngalih. Engko enek nggon peteng dekem. Ora. Boten-boten. Niki Pak Ali nggih. Niki panjenengan cobi pendidikan napa? Ya, ya. Lah, saya beri kesempatan kali Mbak Devi monggo. Tata kali latihan ya. Utuh Mbah. Nembang nyanyi duit Mbak anu Pak Ali. Cinta tak terpisahkan saged nggih Pak Ali nggih. Cinta tak terpisahkan? Alah, kok terpisahkan wong temue urung kok terpisahkan iki lho. Udah temu sih Mas. Nah temu sih. Duit mau duit apa? Anu rondo kempling, rondo kempling? Nggak bisa. Anu timbang angel-angel tahlil po yasin ngeten Mbah. Timbang anu. Wah susah he. Ini nyanyi ben Mbak Devi nggih. Jenengan kan ngeringi canggih Pak Ali nggih. Ini mudi jenengan. Kok ting riki mawon. Masuk nangkap atau harus sidan eman-eman. Nggih Pak nggih. Ting riki mawon nggih. Akil lawan. Akil. Nggih. Akhir mawon ge. Sama iki ketae kok pengin ki mbesuki banyu wangi jembel iki. Ya, pun saya tidak bisa memaksa. Mudah-mudahan Pak Ali sehat, mudah-mudahan Pak Ali tetap sukses, panjang umur, tetap muga-muga satu. Pesan saya doa saya muga-muga ndang temu jodone Pak. Amin. Amin. Siap. Terima kasih. Request mawon, request lagu mawon, request. Menunggu. Nah, menunggu to. Lagune iki asine iki curhat, curhat. Menunggu wanita yang hadir di hatinya Pak Ali. Alhamdulillah. Menunggu nggih Pak Ali nggih. Nggih. Lagune kang pripun to Pak Ali menika? Menunggu menika. Alah Pak Dimar mancing-mancing kok nyanyi. Arep ngongkon lurah kok dadak. Jane wong Pak Ali niku nggih saged lho nembang kala mbeng teng daleme Pak Kudi Dayeng. Ngeten lho Mbah. Kagem-kagem napa menika nyenengaken masyarakat panjenengan paling boten mbuh kuwi apik mbuh kuwi elek. Angger kok yang penting sudah tampil. Nggih, Pak. Angger penjaran kok bersuara itu tetap menjadi satu kenangan yang tendang untuk masyarakat. Ya, niki malah nuwun sewu spesial untuk Anda kula kancani wong loro, Pak. Lho. Loro kurang mengki tambahi telu, Pak. Kaya ngombe obat sedina ping telu ngoten lho, Pak. Kula tambahi. Ngoten, Pak. Ngoten nggih. Menikmati mawon. Dateng ngandhap. Saestu. Tega. Pak Ali gak duwe omong e. Aku ki nek musuh piyai pejabat sing ra duwe omong ki malah wedi kok. Engko nek anggar tak pamiti mek mantu tok bayarane piye iki. Susah. Terima kasih Pak Ali, mantu sembangun. Lagu menunggu request panjenengan mengke dipun layani nggih menika biduan berdua menika para waranggono nggih. Terima kasih Pak Ali, sukses selalu, jaya selalu untuk warga masyarakat Ringin Rejo. Matur nuwun, Pak. Nggih. Lah ngijli keng. Enteng, mboten salaman kali sinden to, Mbah. Wis gurih lho, Mbah. Sindene Mas Minto iso senter kabeh lho, Mbah. Dan siku pokoknya.